Sugeng Enjang para pamirsa, giaran Sugeng Enjang dinten Senin Pahing 17 April 2017 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin rakyat sampun sumadyo katur panjenengan. Antawisipun, tertek antawis provinsi ambrol, akses perekonomian warga kaganggu. Sareng kalian kula Vivi Lia menika pawartos jangkepipun. Deresing ilining lepen Bengawan Solo rikala Jawa ndamel setunggaling tretek ing margi Kabupaten Blora longsor. Jalur alternatif saking Kabupaten Blora pinuju Jawa Timur pedhot lan jalari akses perekonomian warga lumpuh. Warga kepeksa muter ngantos puluhan kilometer lumantar jalur alternatif sanes. Tretek dawanipun 12 meter ingkang dumunung ing Desa Jimbung, Kedung Tuban, Blora longsor Kemis dalu. Jawa Deres ndamel toya lepen anakan Bengawan Solo mudal lan nderus pondasi sisih andhap ngantos ambles kabeta arus. Tretek ingkang dumunung ing margi kabupaten menika nggayutaken antawis 3 kecamatan nun inggih Kecamatan Kedung Tuban, Kecamatan Cepu lan Kecamatan Kradenan. Tretek kasebat ugi nggayutaken Kabupaten Blora pinuju Kabupaten Bojonegoro Jawa Timur. Akses perekonomian warga mliginipun para bakul jalan lumpuh jalaran jalur sampun boten saged dipun langkungi kendaraan roda sekawan utawi langkung. Ambrolipun tretek ugi netesaken pambangan akses perekonomian lan lalu lintas warga. Kathah warga ingkang dereng mangertosi kaonehan tretek kedah puter arah nalika mriksani tretek ambrol. Para warga kapeksa kedah muter ngantos tebihipun puluhan kilo lumantar jalur alternatif. Setelah hujan mulai pukul 7 malam sampai jam 8 malam, 2 jam mas kira-kira. Terus deras, sangat deras sekali, akhirnya air dari Ketuan, dari Sidoarjo meluncurnya ke Desa Jimbung. Karena Jimbung itu wilayahnya wilayah aliran Bengawan Solo. Pak, kalau semisal ini putus nih, kalau muter, apa butuh muter dulu nih Pak? Muter jalan dulu atau gimana? Ya harus jalan alternatif. Ya muter lagi, balik lagi. Pinaoso ngajab enggal-enggal pikantuk pambiyantu saking pemerintah Blora, ananging warga Cinaket mboten namung pasrah kemawon. Para warga mbangun tretek darurat saking lempengan baja kangge nyebrang. Eko Agung Suryanto, Semarang TV. Nyaketi arus mudik tahun menika, margi Ring Road Kidul ing Sragen risak parah. Pinaoso mekaten pemerintah Cinaket dereng wonten tetenger badhe nindakaken palersan. Seperti inilah kondisi jalan Ring Road Selatan, Jalan Surabaya, Solo, tepatnya di Jalan Kyai Haji Agus Salim di Kampung Mojo, Kecamatan Sragen Kota. Jalan sejauh kurang lebih 5 km ini mengalami kerusakan parah hampir 3 bulan lebih. Sementara pihak pemerintah setempat belum ada tanda-tanda melakukan perbaikan meski bulan Ramadan sudah dekat. Meskipun warga setempat sudah berupaya mengeruk lubang jalan dengan sisa material bangunan dan tanah, namun kerusakan tetap saja terjadi. Pamirsa panjenengan saged nempilaken kegiatan usaha CSR peresmian usaha peluncuran produk kegiatan pemerintahan namung wonten ing Semarang TV. Kangge ngewakani gangguan Kaptipmas, Polres Boyolali mindakaken patroli. Pawartos kasebat badhe kula aturaken sasampunipun pariwara. Arus balik Perinan Dawa ing gerbang tol Brebes Timur sarta jalur Pantura ngantos Ngatsontel katingal taksih gancar lan dereng nuduhaken mindak. Pihak kepolisian ngintenaken pucuking arus balik badhe kadadosan ing dalu jalaran dinten Senin menika sampun wiwit mlebet makarya.
Gunggunging kendaraan ingkang mlebet gerbang lawang tol Brebes Timur ing arus balik Preinan dawa ngantos ngatsonten taksih katingal sepen. Kendaraan ingkang mlebet ing jalur tol kasebat taksih kalebet normal lan langkung dipun kebaki truk momotan. Wadene jalur Pantura ugi katingal taksih gancar lan dereng nuduhaken wontenipun mindak ing arus kendaraan ingkang saking arah Semarang pinuju Jakarta menapa kene arah sewalikipun. Ananging kangge jalur kidul Tegal Purwokerto lan margi salebeting Kitha Brebes malah sakmenika kebak jalaran karahipun wisatawan ingkang kunjung ing saberangan objek wisata. Miturut pihak kepolisian kebakipun arus balik Preinan dawa dipun kintenaken badhe katetusan ngandalu ngantos Senin parek esuk. Bab kasebat awit badhe mlebet makarya malih dinten Senin menika. Dijelaskan kondisi arus kendaraan di Pantura ke Brexit ini, Pak. Perlu kita ketahui untuk arus lalu lintas seperti yang kita lihat sekarang ini, untuk peningkatan belum ada peningkatan secara signifikan. Untuk arus masih seperti biasa, masih lancar seperti ini yang masuk melalui pintu tol Brexit. Sates menika kangge ngiwakani lonjakan arus kendaraan sarta kemacetan arus balik Preinan dawa, pihak kepolisian saking Satlantas Polres Brebes nyawisaken 330 personil ingkang badhe dipunmampanaken ing titik-titik rawan macet. Polisi ugi badhe nindakaken rekayasa lalu lintas kanthi pola 3 setunggal non inggih 3 lajur saking arah Semarang pinuju Jakarta lan sejumlah lajur kangge arah Jakarta pinuju Semarang menawi arus kendaraan kebak. Agus Supramono, Semarang TV. Kangge ngewakani gangguan Kamtibmas ing wewengkon Boyolali mliginipun nalika Preinan, Polres Boyolali mindhakaken patroli. Bab menika katindakaken kangge maringaken raos ayem lan nindakaken kapitadosan publik dhateng polisi. Mapan ing margi Sudirman Komplek Perkantoran Kabupaten Polres Boyolali nindakaken apel ageng setundalu. Apel menika katindakaken dening sedaya sektor polisi dipun tambah dening pasukan Brimob. Apel ageng dipun gelar kangge maringaken raos ayem dhateng masyarakat Boyolali lan jawi daerah ingkang nembe tindak ing kabupaten menika saperlu Preinan. Jalaran saben malam ngat menapa dene malam Preinan Kabupaten Boyolali mesti dipun tuju masyarakat ingkang badhe pados panglipur. Polres Boyolali malam ini melakukan pelayanan masyarakat untuk mewujudkan trust publik, kepercayaan masyarakat kepada seluruh lini masyarakat terbawah khususnya Kabupaten Boyolali untuk menciptakan rasa aman nyaman. Kejawi apel ageng krida ugi dipun lajengaken kangge patroli dhateng saperangan papan utawi terlanging panglipur kados ing alun-alun kidul Komplek Perkantoran. Dipun ajab kanthi mindak ing patroli masyarakat ngeraos aman lan ayem sarta kapitadosan masyarakat dhateng Polri ugi mindak. Taufik Irvani, Semarang TV. Panjenengan saged nampilaken kegiatan usaha CSR, peresmian usaha, peluncuran produk, kegiatan pemerintahan namung wonten ing Semarang TV. Pawartos ngengi ewonan warga Kitha Magelang sami rebetan kalih gunungan ingkang isinipun getuk saged panjenengan pirsani sak sampunipun pariwara. Matur nuwun pamirsa, panjenengan taksih mirsani sugeng enjang. Pamirsa, pahargyan Paskah dipun gelar kanthi regeng ing Boyolali. Gunggunging kalih 17 iji tigan dipundhum dhateng masyarakat dhateng jemaat gereja. Andum tigan Paskah nggadahi teges minangka kerukunan antawis umat agami. Mengeti dinten Paskah, jemaat gereja Immanuel Boyolali wiwit enjang ngempesi tigan Paskah kangge dipun bungkus mawi plastik setunggal bungkus tunggal. Tigan Paskah ingkang dipun cawisaken menika kathahipun 2017 iji tigan. Saksamunipun dipesi ing plastik, tigan Paskah nuli dipundhum dhateng sedaya pengunjung ing arena Car Free Day ing ngajeng peken Kitha Boyolali. Saben umat nuli muruki warga ingkang wonten ing arena Car Free Day kangge dipun paringi tigan Paskah.
Andum tikan Paskah sengaja katindakaken minangka wujud sami andum rejeki sabibaripun Yesus bangkit sak sampunipun dipun salib. Berbagi kasih karena Allah sudah mengasihi semua manusia dan Dia sudah turun ke dunia, mati di kayu salib, dan hari ini perayaan Paskah merayakan kebangkitan Tuhan Yesus, dan kami sudah dikasihi oleh Tuhan Yesus. Sekarang kami mau berbagi kasih yang Tuhan berikan kepada Parjan Paskah dateng umat Kristiani minangka pengetan kebangkitan. Kanthi gregeting kebangkitan menika, umat Kristiani ugi ngajab supados kerukunan lan toleransi mliginipun ing Boyolali tansah kajagi. Taufik Irfani, Semarang TV. Ewunan warga Kitha Magelang sami rebatan kalih gunungan ingkang isinipun gethuk salebeting prosesi budaya grebeg gethuk ing alon-alon Kitha Magelang. Grebeg gethuk minangka pucuking pengetan dinten ambal warsa Kitha Magelang ingkang kaping 711 ingkang dipun gelar minangka wujud raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kados mekaten swasana nalika ewunan warga ingkang dugi saking saprangan daerah rebataken gunungan kethuk salebeting pucuking pengetan dinten ambal warsa Kitha Magelang kaping 9.911 ngat siang. Salebeting prosesi budaya grebeg gethuk warga kedah sami desek-desekan kangge pikantuk gethuk salebeting kalih gunungan gethuk. Boten gumun, boten betahaken wekdal dangu kalih gunungan gethuk ludes dipun rebataken warga. Saperangan pengunjung ngakeni bingah saged tumut ngestantunaken tradisi grebeg gethuk sinaosa kedah desek-desekan kaliyan pengunjung sanes. Apa ini Bu? Dapat getuk Mas. Terus rasanya gimana tadi berebut sama ribuan warga? Ya senang, sambil kepanasan juga Mas. Terus rencananya buat apa ini Bu? Dimas aja. Dapat apa toh ini? Dapat cabai, wortel, kacang, tomat, sama kerang. Salebeting grebeg gethuk menika wonten kalih gunungan non inggih Gunungan Kakung lan Gunungan Putri. Kalih gunungan kasebat nggadahi teges makmuripun warga, watene dipunpuripun gethuk awit sampun dados tetedhan mirunggan Kitha Magelang. Watara 9.911 gethuk dipun roncek salebeting gunungan ingkang dipun rebataken warga. Saprangan warga wonten ingkang pitados pikantuk berkah menawi ngrebataken gethuk. Ananging saprangan warga ngrebataken gethuk namung kangge mahargya prosesi budaya. Saderengipun prosesi grebeg gethuk kasebat dipun wiwiti kanthi kirab puluhan gunungan asil bumi ingkang dipun beto tining sesulih kelurahan ingkang wonten ing Kitha Magelang. Sasampunipun menika pangepyakan acara dipun tetengeri kalian upacara kanthi ngginakaken rasukan adat Jawi lan basa Jawi ingkang dipun panigani langsung dening Wali Kota Magelang Sigit Widyanindita. Kejawi ngrebataken gunungan gethuk lan asil bumi, saprangan seniman ingkang wonten ing Kitha Magelang ugi nyugataken beksan kolosal babat alas mantiase minangka salah setunggaling simbol wiwitipun ngadeking Kitha Magelang. Yuki Pramudia, Semarang TV. Nandang lumpuh sukunipun wiwit yuswanipun welasan taun, tunggal eyang putri ing dusun Mojorjo, Desa Tremes, Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Wonogiri namung ngandhalaken welas asih saking tiyang sanes. Pawartos kasebat mung kasesarengan kita wonten ing adicara sugeng enjang-enjing menika. Rom kuncarani bangsa dumunung haning luhuring budaya. Mugi rahayu ingkang samya pinanggih. Nuwun. Tanpa kaluwarga dipun tambah suku ingkang lumpuh wiwit yuswa gangsal taun ngantos sakmenika yuswanipun watara 60 gangsal taun. Kados menika nasib ingkang kedah dipun tampi Mbah Tajem, setunggaling eyang putri ing dusun Mojorjo, Desa Tremes, Kecamatan Sidoarjo, Kabupaten Wonogiri. Panjenenganipun lumpuh amargi dawah nalika taksih yuswanipun gangsal taun. Jalaran miskin, suku Mbah Tajem boten nate dipun obati kanthi medis. Satemah ing pundi kemawon Mbah Tajem obah panjenenganipun namung brangkang utawi gangsrut. Tongkat kajeng panjenenganipun ginakaken minangka pirantos menawi Mbah Tajem tindak cekap tebih saking griya. Salah setunggalipun nalika kedah siram utawi bebucal ing saluran irigasi saben caket griyanipun. Nasib nelongso kados menika kedah dipun tanggel piyambakan awit panjenenganipun boten kagungan putra amargi ugi boten nate palakrami. Satemah wiwit kalih tiyang sepuhipun dilandu Mbah Tajem gesang piyambakan.
Kula dawan iku umur kula gangsal 11 tahun. Setelah itu udah nggak bisa jalan? Enggak, mboten. Nah, terus kalau jalan kemana-mana misalnya mau ke kamar mandi atau ke dapur gitu gimana caranya? Surono salah setunggaling tangga Mbah Tajem ratelakaken sedangunipun menika para tangga sami mbiyantu Mbah Tajem wonten ingkang maringi dhaharan utawi namung arta menawi pikantuk kalangkungan rejeki. Saperangan tangga mesti sumadya. Ugi nalika Mbah Tajem gerah mesti wonten tangga ingkang paring tinulung. Orang kondangan itu ya sering diantar ke sini sebelum kondangan dimulai. Terus selain itu kalau masalah yang belanja siapa, yang belanjain tangganya yang di atas namanya Pak Bingung itu. Jadi ya orang di sini semua udah tahu semua masalah ngurusin. Kejawi tangga Sularti setunggaling tenaga kontrak Dinas Sosial ing program Keluarga Harapan PKH asring muruki kriya Mbah Tajem. Kanthi rutin Sularti ingkang gadhahi kaprigelan terapi tusuk jarum nyobi maringi terapi Mbah Tajem. Ananging babakan pambiyantu finansial PKH Sularti mboten saged kupiya kathah. Bambang Widiartono, Semarang TV.